Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang murid-murid kelas tunggal, kepripun kabare? Mugi-mugi sehat sedoyo nggih. Nah, ketemu malih kali Ustazah Eka ing pelajaran bahasa Jawa. Nah, sederenge dimiwiti, ayo sarang-sarang maos basmalah. Setunggal kali tiga. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, awake dhewek siki arep belajar unggah-ungguh basa. Bocah-bocah tasih kelingan boten unggah-ungguh basa ingkang sampun dipelajari. Mugi-mugi boten kesupen nggih. Nah, awake dhewek siki arep belajar unggah-ungguh basa tembung ngomong lan maca. Siki gatekna unggah-ungguh basa ing ngisor iki. Nah, setunggal yaiku ngomong ya. Ngomong niku basa ngoko. Nah, kramane sanjang. Krama inggile ngendika. Nah, bahasa Indonesianya yaitu berbicara. Kemudian nomor kali ya kue maca. Maca niku bahasa ngoko. Bahasa kramane maos. Krama inggile maos. Nah, bahasa Indonesia ini yaitu membaca. Nah, siki gatekna tuladane nggih. Tuladane tembung ngomong. Bahasa ngoko. Kamil ngomong karo Yusuf. Dalam bahasa Indonesia artinya Kamil berbicara dengan Yusuf. Krama. Ninine sanjang kalih bapane. Nah, niki kramane berarti sanjang nggih. Artine nenek berbicara dengan ayah atau bapak ya. Nah, tuladane krama inggil. Biyunge ngendika kali bapake. Nah, niki sing dituladani yaiku ngendika nggih. Artine ibu sedang berbicara dengan bapak atau ayah. Nah, siki tuladane maca ya, tembung maca. Buku. Nah, niku maca niku basa ngoko nggih. Artine adikku sedang membaca buku. Krama. Biyunge maos majalah. Nah, niki kramane niku maos nggih. Artine ibu membaca majalah. Nah, siki gatekna tuladane krama inggil. Bapane maos buku. Nah, niki krama inggil itu maos nggih. Artinya bapak atau ayah membaca buku. Nah, ampun kesupen, mangke dipelajari malih bahasa unggah-ungguh basa ngoko, krama lan krama inggile, tembung ngomong lan maca. Nah, siki buka lembar 30. Nah, niku wonten bacaan Baturaden. Baturaden. Baturaden lokawisata nang Purwokerto. Ya kue nang ereng-ereng Gunung Slamet.
Baturaden duweni hawa sing seger lan adem banget. Apa maning wayah wengi. Baturaden akeh ditekani wisatawan lokal nang dina Ahad lan dina prei nasional. Wahanane akeh lan nyenengaken. Ya kue, kolam renang, pit gantung, pancuran pitu, padusan banyu panas, tanduran, lan kebun kembang. Nah siki tugasnya bocah-bocah ya kue garap lembar 30. Ampun kesupen nggih. Cekap semanten saking ustadzah, ustadzah aturi. Matur nuwun lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.